Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma zidna ilman wa tuqan wa salahan ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wal 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amin. Jamaah salat Isya, bapak-bapak, ibu-ibu rahimani warahmatullah, monggo tansah muji syukur dumateng Allah Rabbil Alamin pilih wadal punika kala panjenengan sami diparingi hidayah, diparingi taufik, kesempatan, kemauan dumugeni salat jamaah dilajengaken ngaos niki disyukuri. Insyaallah napa al jazaa'u min jinsil amal. Balasan punika akan setimpal dengan amal. Jenengan keraya-raya ngiguh-ngiguhni wedal nggih, padahal wau kerja ket enjing. Kadang enten sing dugi sonten wis kesel. Keraya-raya ngiguh-ngiguhni wedal jane pun ngantuk. Sing ngantuk iki nggih enek Liga BRI gayeng. Nah, tapi jenengan apa? Ngiguh-ngiguhne wedal nyempataken supados saged ngaos. Insyaallah benjing wonten akhirat Allah nggih ngiguh-ngiguhne piye carane tiyang niki entuk nikmat arupi napa surgane Allah Subhanahu wa taala. Ya insyaallah nih. Ugi salawat salam katuraken dumateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kula nyansami nanti syafaatipun wonten yaumil hisab minjang. Jamaah rahimani wa rahimakumullah, saderengipun nglajengaken waosan kitab Bulughul Maram saking Kitabul Jami, kula badhe napa ngemutaken bilih niki sampun masuk bulan apa Pak? Muharram utawi nek tiyang Jawi bulan Suro. Wonten satunggalipun amalan ingkang turun temurun tasih dilestarikaken asalipun saking napa amalanipun kaumunipun Nabi Musa. Amargi Nabi Musa dikejar-kejar, diuber-uber kalian Fir'aun sampai terdesak ngarepe segara Laut Merah ini mboten salah. Diparingi wahyu kon gedruke tongkate niku del nggih nyebrang segarane terbelah. Ya. Lajeng Nabi Musa diikuti sinten umatipun Bani Israel lari sampai ke pojok menika, sampai ke pantai berikutnya saged nyebrang. Nah, ya Fir'aun ya melu-melu ya, Pak jaran kali pasukan. Nabi Musa sampun dugi tepi ujung diberikan wahyu, diwahyuaken supados napa digedrukne melih ya. Gedrukne pisan sedel laute nutup. Nah, akhirnya napa? Fir'aun nggih tutup usia kalih prajurit-prajuritipun. Mila dalam rangka bentuk syukur mangeling-eling. Bentuk syukur niku dening sampun kula sampaikan. Selain wonten ucapan alhamdulillah, manah meyakini nikmat menika hanya dari Allah, sing paling puncaknya bentuk syukur ialah membalas kebaikan Allah dengan kita tunduk melakukan ketaatan perintah-perintahipun Allah. Napa perintah niku sifatipun wajib, napa mustahab, napa sunah. Kula salat ngeten niki, jenengan salat niki mboten senes bentuk syukur saja. Sedina kengke iso ambekan pranggo oksigen. Nah, nek sing sakit rumah sakit bayar. Terus diparingi suku saged mlampahi mboten pincang. Mboten ngagem krek, alhamdulillah.
Mila bentuk syukuripun Bani Israil punika disyariataken poso Asyura tanggal 10 Muharram. Dan iki wonten umatipun Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat Muhammad menika napa? Umat sing keri dewi. Tekone keri dewi tapi benjang wonten surga, mlebune surga dhisik dewi. Rahasiane apa? Rahasiane kathah. Nggih. Rahasiane kathah. Salah siji mawon. Salah setunggal mawon apa? Termasuk puasa niki. Nggih. Benjing Kemis niku tanggal 9, Pak. Jemahe tanggal 10. 10 niku nek bilangan Arab namanya Asyura. Asyiratun, Asyura'u. Niki bilangan 10, yakni tanggal ke-10. Mergo wong Jawa ki senengane nyingkat-nyingkat, ya. Wong road race dadi lotres kok, gitu. Motor F1ZR kan jeneng ngarane asline F1ZR. Macane napa? Wis R. Nah, pokoke sing penak-penak ngono. Asyura ya dadi sura ngono. Sing wis gampil ngono mah. Kadang susah nggih. Nek duwe jenengan nek gadahi putu niku lho. Jenenge Duwawa Abdul Muhsin Abdullah Abdul Aziz celokane napa? Ya berdul. Khotijah ini yang celokane napa? Jah. Nang Jawa senengane ningkat-ningkat. Mengke nggih Jumat, Pak. Naminipun Saum Asyura. Wonten hadis riwayat Muslim panjang. Nek mboten klentu saking sahabat sinten kusukan Abu Ayyub Al-Ansari, ya. Riwayat Muslim, faqad su'ila Nabi sallallahu alaihi wasallam an saumi Asyura. Faqala ahtasibu 'ala Allahi an yukaffira sanatal lati qablahu. Ya. Minjing nek jenengan Jumat poso, ya, niku mengke Nabi pernah ditanya. Maka Nabi menjawab kaitannya kalih poso Asyura. Keutamaanipun wonten hadis punika, saya berharap kepada Allah Subhanahu wa taala dengan puasa Asyura punika mengke saged ngapusaken dosa kula panjenengan sami setahun kepengker. Dados dosane jenengan kawit Muharram sura tahun wingi dugi sura niki niku dilebur kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Nek poso, nggih enten komah niki. Nek poso, mlebu sura tok ya meneng wae ra poso ya. Kok njaluk dilebur, nggih. Nek poso. Satu hari, nggih. Hari Jumat. Nek poso, nek ikhlas. Satu hari, Mas. Satu hari enten tambahane. Enten namanya puasa Tasu'a. Nggih punika tanggal 9. Dados besok Kamis. Nggih. Niki Nabi dereng nate melakukan. Tapi disunahaken. Loh, bukannya sesuatu yang tidak dilakukan itu bid'ah ya? Belum tentu. Ampun sih aja galak-galak sih. Ini ngaji ringan wae. Ora tentu nek ora dilakukan Nabi niku mboten sunah dereng tentu. Ini ditakrir namine, ditakrir diikrar kalih Nabi. Nabi niku ngeten, wonten hadis riwayat Muslim ugi, nggih. Nabi nate ngendikan ngeten, la in baqaitu ila qabilin la asumana tasi'ah. Tahun ngarep cah, nek aku ije urip, aku bakalan poso tanggal 9 Muharram. Nek aku ije urip. Ananging napa qadarullah masyafa'ala, Nabi menika belum sempat puasa dan wafat terlebih dahulu. Ananging hukuminipun boten dihapus. Niki tesih disunahaken tumrapit sinten umat Muhammad. Kula panjenengan sami. Lah ngapa Mas kok ndak nambahi? Yen niku Nabi pun nate pengin kok. Hikmahe napa? Lah hikmahe wonten hadis sekedar 5 riwayat Imam Ahmad. Hadis riwayat Ahmad punika sing langkung leres niki ucapanipun Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Beliau ngendikan ngeten.
Sumu yauman qablahu aw yauman ba'dahu. Khaliful yahuda. Sira kabeh poso sedina sadurunge Asyura utawa wonten hadis menika dengan lafaz au utawa poso sedina sakbare Asyura. Lah ngapa to Mas? Khaliful yahuda, selisihilah kaum Yahudi. Beberapa syariat menika Pak, kita disuruh untuk menyelisihi musuh-musuh Islam. Contohipun setan. Kita disunahkan tidur siang, nek sing ra nyebut gawe siang nggih, utawa ora enek jam istirahatnya pun tidur nggih. Kita disuruh istirahat siang, itu tidur, namanya khalilullah. Dalam rangka karena apa? Karena di hadis menika karena setan tidak tidur di siang hari, maka selisihilah. Kita wonten Islam nggih sami napa ken ngetok niki lho, ken ngetok bringose. Bringose kan ngelongi ampun nyebrang asik nyebrang bibir mirah bibirnya ampun. Nggih. Suruh memanjangkan jenggot nggih dan menyukur kumis. Di hadis itu apa? Selisihilah Yahudi dan Majusi. Tujuannya berkaitan dengan sini. Jadi kita itu suruh menyelisihi. Lah nek saiki wong Yahudi, wong Majusi ku melu-melu jenggot ben kersane. Atau sipun sing inti kita itu netepi, Pak, netepi perintah wonten mawon. Mboten kok artine nek wong jenggoten mesti apik dereng tentu. Dereng tentu, nggih. Tapi nek niate niku nutapi sunah nggih insyaallah entuk pahala. Tapi nek mbur ngikut tok nggih mboten dereng tentu entuk ganjaran. Lah niku preman-preman teng peken niku saiki wis nginggo jenggot. Celana cingkrang. Ya mboten patokan, mboten patokan. Maling kecekel jenggoten nggih kathah. Tapi kan niku mboten kok terus patokan ngoten nggih, ngepasi mawon nggih. Tapi nek kula jenengan sami niku memanjangkan jenggot, ngukur jenggot niki diniatne nyontoh Nabi ngoten mawon nggih. Mboten mergo tren, mboten mergo ben ketok kereng nggih, mboten nggih. Nutupi perintah nggih. Di luar niku mungkin hukumnya sunah apa wajib nggih. Nggih mboten pembahasan kita pada hari ini. Nggih. Dados kita disuruh untuk puasa sehari setelahnya atau disebut tasu'a ataupun sehari berikutnya dalam rangka untuk menyelisih orang-orang Yahudi karena amargi tiyang Yahudi punika posone namung sedinten Asyura tok. Sampai ulama niku berselisih pendapat, gontok-gontokan. Nek posone Jumat tok niku enten sing makruh karena mirip dengan Yahudi. Tapi tenang mawon, sing rajih sing lebih kuat mboten makruh. Sunah. Dados sing ngeten nggih, nek sing paling top markotop Kamis poso, Jumat poso, Setu poso. Aduh ra kuat masih serong dino dikorting. Nek iso nggih sing luwih utamane Kamis Jumat. Kamis Jumat. Wah, Kamis sami Mas. Sesuk arep anu iki ngiring nganten, mosok poso ndereke kemaki. Mung kancane disuguh ora apa poso dhewe. Nggih pun pensah poso. Tapi poso saya napa? Jumat Sabtu. Ora iso neh nggih pun. Napa poso Jumat. Ampun dinyang neh ya. Iku cek Jumat cek dinyang ya ora poso ya ora apa-apa, ora wajib aduh. Nggih intine is poso ben semangat nggih. Nek mampu dicobi poso. Nggih. Pengen mboten dihapuske dileburke dosane. Pengen mboten? Pengen to. Nek mboten pengen ya rasa poso. Gampang agama Islam nggih. Ya nek mampu puasa nggih. Gugah-gugah mboten napa nggih Pak Tri. Mengke bengi sahur nek kaget. Ngene apa ya. Tidak apa-apa sebenarnya nggih. Wong gugah sahur mboten apa-apa. Angger gugahe jame pas. Kadang saiki setengah loro wis gugah-gugah. Nglajengaken wawasan kitab Bulughul Maram wis gedhe insyaallah ya. Hadise pendek-pendek. Kitabul Jami' min Bulughil Maram sampai tentang mungkin iki kaitannya kali bab salam. Intine bab salam. Hukum salam. Walaupun wonten hadis sing sepindah pertemuan pertama pernah disinggung niki lebih dirinci. Niki mungkin lebih dirinci. Hadis saking Ibnu Umar. Okay. Niki dereng tentang salam. Niki hadis tentang adab duduk.
Saking Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, beliau ngendika Rasulullah SAW nate paring dawuh. La yuqimu rajulu rajula min majlisihi summa yajlisu fihi walakin tafassahu wa tawassa'u. Muttafaqun alaih. Tidak boleh seseorang laki-laki membuat orang lain berdiri. Artosipun ngakon ngadeg. Enten tiyang duduk kan ngadeg. Terus dia menempati tempat orang yang dia suruh tadi. Ini tidak boleh. Akan tetapi hendaknya dia memperluas majelis. Memperluas majelis. Artosipun nek jamaah dugi njenengan rodok maju. Rodok maju, rodok renggang, atau rodok rapet ngapunten, rodok rapet. Ampun malah kon ngalih, metu Mas kono Mas. Nah, ini enggak boleh. Nggih. Wonten hadis punika wonten pelajaran penting nggih. Islam punika inti niku menjaga perasaan sesama muslim. Ya. Kenapa? Nek enten tiyang pun duduk teng majelis, niki umum. Di hadis syarah punika teng syarah hadis di masjid maupun di luar masjid sami mawon, di majelis ilmu ataupun teng kondangan nggih sami, nggih. Ketika ada banyak orang, nggih, jenengan ngaken tiyang berdiri, terus kon ngalih, terus jenengan menduduki tempatnya, ini bentuk napa? Menyakiti. Ini kan isin toh. Tiyang sing jenengan ken berdiri niki isin. Wis tekone dhisik kon ngalih. Atau ada makna apa? Anda merasa lebih dibandingkan orang yang suruh jenengan berdiri punika. Jan-jane niku intine. Jadi tidak boleh menyakiti perasaan orang lain. Hadis punika wonten pengecualian, Pak. Pengecualian. Menawi enten tiyang dia sudah jenenge apa ya? Pre-order. Pre-order itu apa ya? Pokoke masang pun pesen riyen. Pun pesen riyen. Jenengan lha niku nek enten tiyang tenguk teng mriku, jenengan dugi niku jenengan asal ngaken ngalih tiyang menika. Wonten hadis nese napa syarah hadis punika kaitane kalih Jumatan. Gitu. Pak sinten namanya Pak sing lali niku? Pak Kasro. Pak Kasno Jumatan teng Masjid Al-Huda tekone sik dhewe. Sregep kok. Jam 11 pun dugi. Tapi krasa mules bar maem sotone Mbak Menuk pedes. Nggih. Kan ajeng teng Minggeng. Panggone pun ngarep khotib nika, nggih. Ben ganjarane akeh dhewe. Memang ganjarane akeh dhewe niku cedhak khotib, Pak. Lah niku kan ngagem sajadah. Sajadahe tasbih diselehne. Del. Nggih, diselehne. Terus teng Minggeng. Lah iki nek enten tiyang ngono, Mas Lati teko. Sajadahe pinggirne diselehne, digeser. Terus duduk nyelenuk teng mriku. Lah niki Pak Kasno pikantuk, mengki nek pun teko, ngapunten Mas, niki panggil kula boleh. Tidak termasuk hadis ini. Jadi ada tempat yang lain. Nggih, enten riwayat man qoma min majlisihi summa raja'a ilahi fa huwa ahqun bihi. Ya. Barang siapa orang yang berdiri dari tempat duduknya karena ada keperluan, ya. Kemudian dia kembali ke tempat itu tadi, maka dialah orang yang paling berhak untuk duduk di situ lagi. Ini enten hadisnya sih. Ya, wonten riwayat Muslim. Atau tempat yang sudah memang disediakan untuk orang-orang khusus. Niki benten melih, nggih. Jadi jangan hadis punika ndak bisa mengenai niki. Contoh mamane sok beneh Mas Lati umpamane mantu anak wedok. Niki mengke pun sebelah ngantene kan iki sempat pisan. Niki pisan sebelah kiri. Mengke rada ngarep kene lurah Sapen. Kene Pak Ustad. Lah niki nek enten tiyang runuk wis tengok prek. Panggon tengok manggone napa? Besane. Panggone ustate, pembicarane arek ngisi utawa Pak Lurah panggene pun disediakan ini juga enggak boleh.
Dan boleh disuruh berdiri boleh. Tapi tentu dengan anu nggih, yo karo alus. Ya ampun oleh hadis saya terus ngakone sak-sake. Ya. Tidak termasuk hadis ini. Nggih, ngoten nggih. Kaitane kalih ini ki enten fatwa saking Syekh Utsaimin dan beberapa murid beliau. Kaitane kalih tiyang alit, bocah alit sing dhek teka teng saf paling awal. Boleh tidak seseorang itu mengusir anak tadi? Nggih. Janjane nggih, janjane saf awal punika nggih, saf awal punika khusus untuk ahli fikih. Para hafiz. Nggih, asline lho, asline. Nek dipraktekne nggih angel nggih. Mungkin subuhan enak jamaah alhamdulillah. Nggih, arep nggagas niku. Tapi nek memane pun terbentuk hukum fikih niku janjane sing ngarep khusus orang-orang ahli fikih, para hafid. Karena apa? Di saat imam nanti sewaktu-waktu tidak datang utawa imamnya batal wudune, dia bisa langsung badal ganti. Lah niki piye nek memane cah cilik? Jawabannya Syekh ya. Kadang kita ngeremehne kan cah cilik ra mudeng. Jawabannya Syekh, kalau lare alit punika sampun sudah rusdu. Rusdu punika bocahe anu Pak, wis mudeng. Cilik umure tapi mudeng to lho. Mudeng nek salat ora guyon, nek salat ngikuti. Walaupun dia katakanlah belum balik, dereng balik, tapi dia sudah punya pikiran sing normale wong gede. Kan enten lare alit. Benten-benten lare Pak, enek lare alit niku kadang napa? Dijak nang masjid, malah karo imame saingan, saut-sautan ya. Niku anu nggih, perlu bimbingan orang tua nggih. Jadi sekali lagi kita tidak melarang anak itu pergi ke masjid. Bahkan kita anjurkan sejak kecil. Tapi yo aja losdol nggih. Oh, terus dalile cah cilik ra apa-apa. Lah niki ganggu kok. Umane kok sarunge imame diunggahne terus ketok bubune terus dilorot iki kan niki perlu diperingatkan. Kalau ada anak kecil yang pun mudeng, dia di depan, kata Syekh Ibnu Utsaimin nek ben klentung ya. Kalau lah dikesupen nama ulama ini itu tidak boleh dipindah. Jadi biar dia di depan. Ya karena siapa dia datang lebih dulu dia lebih berhak nggih. Ngoten nggih. Lah sakniki hadis tentang adab makan. Saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah ngendika, "Idza akala ahadukum ta'aman fala yamsah yadahu hatta yal'aqaha au yul'iqaha." Muttafaqun alaih. Nabi SAW paring dawuh, jika salah seorang kalian punika makan suatu makanan, maka jangan diusap, jangan dicuci tangannya terlebih dahulu. Artosipun janjane kon ngumbah, kon nyuci. Perintahnya kon nyuci tetap karena Islam menjaga kebersihan. Tapi harus didahului apa? Sebelum dia menjilati jari jemarinya atau dijilatkan kepada orang lain. Nggih, niki sunah. Nek mangane muluk, nek mangane nggo sendok men dijilati, nggih. Wonten hadis senese apa? Sebabnya napa? Sebabipun ngeten. Innakum latadruna fi ayyi ta'amikum al-barakah. Karena sesungguhnya kalian tidak tahu pada makanan kalian itu yang mana barokahnya. Nggih. Sampai-sampai enten salah setunggalipun ulama Abu Muhammad Ibnu Hazm. Ya. Abu Muhammad Ibnu Hazmin. Hukumin dilatih punika wajib sampai dia wajibkan. Wallahu alam yang lebih kuat ialah dia hanya sunnah. Karena apa Pak? Rezeki berupa makanan punika insyaallah nek jenengan niku padose kanthi jalan ingkang halal. Punika mesti enten barokahipun yakini. Makanya kita tidak boleh membuang ya makanan. Ya. Sampai hadis lainnya itu disebutkan apabila terjatuh. Ya. Apabila makanan itu jatuh maka suruh membuang bagian yang kotor, ya. Dibersihkan. Jangan gorengan jeglok teng lemah. Niku suruh bersihkan. Kalau nggak memungkinkan untuk bersihkan, maka dicuil, dibuang bagian yang kotor, kemudian makan. Nggak boleh dibuang. Wonten hadis disebutkan jangan disisihkan untuk setan. Ya. Setan nggak boleh disisani.
Nggih tentu setan niku makane benten kalih kula jenengan nggih. Nyatane ijik utuh mas nggih mboten ngoten nggih. Terus sami tiyang maringi napa nika? Sesajen teng punden niku ijik utuh. Lah kita enggak tahu kaifiat mangane setan niku mboten ngertos kok. Enggak tahu. Sing jelas niku nggih mangan mboten mawon. Kita yakini. Lah, makanan niku ngandung barokah. Nek enten barokah niku mboten kok dadi siji ngoten. Terus barokah niku menyendiri. Umane sego pirang-pirang upa ta niku. Itu ada satu upa sing enten barokah luwih. Barokah niku kebaikan, Pak. Terus dipaem, didhahar punika makanan punika saged ndadosaken sehat. Keloro saged ndadosaken semangat ibadah karena kecipratan barokah saking Allah punika. Nggih. Sampai-sampai saya baca syarahnya tadi nggih. Terus tiyang punika nek makan kirane kotor ataupun gak entek jangan sampai dibuang sia-sia. Salah satunya ialah kata Imam Nawawi punika kon makane kewan. Pakakne lele apa pakakne pitik niku pun leres. Supados apa angsal barokah. Sampai segitunya lho ulama niku. Jadi enggak sembarangan nggih makanan punika. Nggih. Nek wong kaya ketok angel mraktekne niki nggih, nek wong sugih angel mraktekne. Soale apa? Kaya kurang lele. nek wong sing ampun sing ngepas-pasan biasane bingung nggih. Sitok-sitik isa-isaan ngono kae enek sak kepel ngono pakane pitik. Gagas wonten. Nek wong sugih biasane angel. Karena dia memandang dari sisi jumlah materi, bukan sisi keberkahannya. Ya, kecuali kalau dia kaya tapi nggih orang soleh, orang alim yang mungkin paham. Ya. Kon dilati atau didilatne. Nek didilatne niki teng hadise saged teng garwane bisa menambah kemesraan. Didilatne putrane ben anak nika manut. Tapi tidak disebutkan nang wong liya. Ya ampun dipraktek terus jenengan kemaki teng warung sandeku Mas Lardi, Mas ngamalke praktek nih. Niki jenenge wong sombong niki nggih. Ora sapa-sapa kon dilati ya, dingeti wong ya saru nggih. Niku untuk apa orang terdekat nggih. Terus hadis menika hati-hati nggih. Jadi mempelajari itu bener-bener harus dengan orang alim. Nek diwaca dhewe terjemahan Mbak niki susah niki. Yo dilatih koncone niku. Oh, iki hadis lho. Kowe dadine penentang hadis ini. Hadis sahih lho. Kon dilatih dhewe utawa kon dilatne yo dilatne. Oh. Dan iki gara-gara napa? Sinau dhewe ya. Dan dikecualikan apabila tangannya itu ada luka. Jadi enggak boleh. Ada luka itu nggak boleh untuk dijilati atau dijilatkan nggak boleh karena khawatir nanti mengandung mudarat atau penyakitnya. Masalah salam. Saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu Rasulullah SAW nanti ngendika yusallim as-saghiru 'alal kabiri wal maru 'alal qa'idi wal qalilu 'alal kasiri. Muttafaqun alaihi wa fi riwayatin lil muslimin ar-raqibu 'alal masyi. Kula nate kuliah. Nek SMA ketoke jarang Pak nemoni. Dados jenengan saged ngerti wong luar Jawa niku sing pertama ngrantau. Engko iso ketemu wong luar Jawa. Utawa kuliah. Niku mungkin saged ketemu orang luar Jawa, saking Sumatera sampai Papua. Jujur-jujuran. Sing paling ngerti unggah-ungguh tiyang pundi, Pak? Tiyang pundi? Sing ngerti unggah-ungguh? Orang Jawa. Pun jenengan praktek nih, jenengan amati orang Jawa. Jadi semua niku diatur. Semua diatur sampai enten tiang Jawa niku bosone kathah. Kromo alus, kromo inggil, ngoko alus, ngoko mbuh napa niku namine. Benten-benten. Engko nek ngomong nang kae dahar mangan nang ngono iki nedhi niki. Niku mungkin kleri sithik dielekne. Saking apa memperhatikan adab, Pak. Islam punika punya itu ya. Jadi semua kebaikan yang ada di luar Islam kebaikan, jangan kata ini kebaikan yang ada di luar Islam, entah itu budaya, adat atau negara, apa suku,
pasti ada dicakup oleh dalam Islam. Tapi kebaikan Islam itu sendiri belum tentu dicakup oleh selain Islam, napa niku budaya yang lainnya. Jangan yakini niku. Mila Islam punika tidak menolak budaya, tidak menolak adat istiadat selama adat istiadat budaya punika tidak bertentangan dengan syariat. Jenengan teng masjid ngagem kotak-kotak niku, Pak. Niku sunah apa mboten niku? Sunah mboten niku. Saya mboten nek kotak-kotak. Ora apik nganggo jubah napa koko to, Pak? Niki kotak-kotak niki simbole. Kata Ibnu Utsaimin, nggih. Kata Syekh Ibnu Utsaimin, seseorang memakai pakaian sunnah itu selama sudah menutup aurat dan tidak menyelisihi adat setempat. Iki pengertian pakaiannya Syekh Utsaimin. Jangan pakai jubah. Kalau itu masyarakat merasa tidak nyaman, itu disuruh ninggalkan, kata Syekh Utsaimin. Walaupun ini tentu berbeda dengan nanti fatwanya Syekh Al-Albani atau Syekh Mukbil. Ya ampun ditabrakne niki nek kula ben gambaran mawon nggih. Tapi mboten masalah Pak, klambi kotak-kotak mboten masalah. Sing masalah kan jenengan ngagem baju klambi wong lanang klambine Barbie, ngene kula bingung malah nek salat nggurine yo kok iki wong lanang kok gambare Barbie anu Mas iki ben putuku ben manut karo aku ya. Oh, ngoten ceritane. Ya ampun ini. Mungkin kan dadian. Napa boleh salat gambare napa? Peh arep pilihane gambare enek sing gambar niku gitu. Jangan nggih. Di masjid niku mari kita bersihkan dari seperti itulah nggih. Ben rukun kabeh. Jadi partai niku jangan dibawa ke masjid. Nggih. Tapi nek nasihat kula milih pemimpin sing saleh, seneng karo Islam. Kula mboten kampanye lho niki nggih, ora tak sebutne. Pokoke milih sing saleh, seneng karo Islam. Buh gambare apa gambar pitik apa gambar blekok pokoke seneng milih ngoten mawon nggih. Dadi Islam menika mboten melarang nggih. Nggih. Ada ulama yang mengatakan harus golput, tapi kita enggak menutup mata, Pak. Enten ulama semisal Syekh Abdul Muhsin Al-Abbad suruh milih. Nek sampai nanti dijatuh kepada tangan orang-orang sing mboten remen Islam ya rampung kita. Mas Rebu jeng pen dilereni. Wah, serang ngajine. Ya apa? Karena pemimpinnya enggak suka, bisa sakit mawon, nggih. Kembali ke hadis. Wonten adab masalah salam, ya. Hendaknya seorang memberi salam siapa? Orang yang lebih muda kepada orang yang lebih tua. Niki padha kalih ada Jawa mboten? Sami. Kenapa, Pak? Hikmahe napa? Hikmahe teng Islam punika supaya orang yang muda punika memberikan penghormatan kepada orang yang lebih tua. Orang yang lebih tua punika wonten Islam mboten sembarangan, Pak. Tiang sepuh, tiang kakung, setri niku nek wis tumbuh wani ora sembarangan, malati. Saestu malati. Dihormati. Cara menghormati gimana? Nek ketemu papasan des sian sing ngasih salam sing nom. Peh anake lurah ya terus muwen ketemu wong tua. Lah aku anake lurah enggak ada, dalam hadis ini enggak ada seperti itu. Ya. Lalu berikutnya orang yang berjalan itu memberi salam kepada orang yang duduk. Ya. Orang yang sedikit memberi salam kepada yang lebih banyak. Karena orang yang banyak itu lebih diagungkan daripada orang yang sedikit. Ya. Kalau ada orang satu cuma melewati wong rombongan rapat arisan RT, ya mosok wong rapat arisan RT, assalamualaikum, wong siji ndak, kleru. Sing setunggal niki memberi salam pada orang yang lebih banyak. Karena orang yang banyak itu tercampur di situ ada orang alim, orang tua dan lain-lain. Wonten riwayat senese napa niku ar-raqibu alal masyi. Orang yang naik kendaraan memberi salam kepada orang yang berjalan. Leres mboten ngeten iki. Leres. Jenengan walik saiki, umpama diwalik wae. Umpama numpak mobil Pajero, enek wong mlaku. Mau ngebel, lah apa? Ya kuduke sing mlaku sing disiki. Lah niki napa namanya? Namine napa? Namine sombong, kementhus nek ngene kula. Jenenge kementhus ngeten iki, tiyang ngeten iki. Ya. Kenapa? Karena napa hikmahnya? Hikmahnya ialah
orang sing mlaku, tiyang ingkang mlampah kali tiyang naik Pajero punika nikmate akeh pundi? Akeh sing numpak Pajero. Maka hendaknya orang yang diberi nikmat lebih itu memuliakan orang yang tidak sama dengan dia. Karena apa? Supaya tidak sombong. Peh tumpakane apik, nggih. Jaluk disalami dhisik. Ini sudah sombong. Kedua, ini akan menjatuhkan mental orang yang berada di bawah. Harusnya orang yang di atas itu memuliakan supaya tidak ada perbedaan sekat-sekat sosial, status sosial. Sampai disyarah nanti menarik Pak. Tadi menarik. Nek sampai enek kendaraane podo butuh naik kendaraan tapi sitoke luwih apik, sitoke luwih elek. Nek contoh sakniki ngoten mawon. Sitoke napa? Espas ngoten nggih. Espas gorok. Karo sitoke napa? Tumpakane Pajero meleh ngoten mawon. Pajero. Sing kowe bel sik sing pundi, Pak? Sing ngebel sik. Sing gorok-gorok napa sing Pajero? Sing Pajero. Sama kaidahnya sama. Ya, supaya menepis rasa sombong, Pak. Karena kaidahnya orang yang diberi salam itu ialah orang yang lebih mulia. Islam nggak pengen wong sugih itu lebih mulia, nggak pengen. Tapi hakikatnya orang yang paling mulia ialah orang yang lebih dulu memberi salam. Wonten hadisnya senes ini. Tapi Syekh Utsaimin pernah ditanya, lah saiki ngeten umpamane enten tiyang nem kalih tiyang sepuh. Nggih. Sing nem niki ora tau ngaji, dadi sira mudeng babagan niki. Lalu kalau ngasih salam gimana? Ya harus yang ngasih salam yang mudeng. Nah, niki nek beda masalah nggih, beda masalah. Tapi umpamane enten tiyang nem ora mudeng agama, jenengan sepuh mudeng agama, maka jenengan ngasih salam dulu. Dalam rangka menghidupkan sunnah. Ya. Kata Nabi al-masiyani idza istama'a fa ayyuhuma bada abisalam fa huwa afdalu. Nek enten tiyang mlampah mlaku padha mlaku. Lagi gak numpak iki padha mlakune. Ya, padha mlakune ketemu papasan tendalan. Bres. Maka yang paling dahulu memberi salam maka ia yang paling afdal. Ya. Wonten hadis nase dia orang yang lebih dicintai oleh Allah. Jadi sisian ngasih salam niku nggih. Ya. Tapi enten pembahasan lainnya, nggih. Kalau ada sama-sama jalan, umure podo, umure sak pantaran kanca SMA dhisik. Yang mana yang ngasih salam dulu? Yang ngasih salam dahulu, yang diberi salam ngoten. Yang diberi salam dahulu ialah yang lebih alim. Ya. Niki kanca jenengan kanca SMP, kanca SD dhisik tapi dia lulus nglanjutke nang pondok pesantren. Dia orang alim. Jenengan gawe negeri, padha mlaku bareng des. Maka yang memberi salam ialah orang yang PNS ini tadi. Kenapa? Dalam rangka memuliakan ahli ilmu. Mengaten nggih? Ingkang saged dipun bahas wonten model punika. Insyaallah tentang salam ada tersisa 3 hadis. Niki seru insyaallah dibahas. Nggih ben kersane ngertos hukum-hukume pripun. Kita akhiri, semoga bermanfaat saking pembahasan niki wau. Mugi-mugi Allah panjenengan mugi Allah nganugrahaken kula panjenengan sami umur ingkang barokah, rezeki ingkang barokah, keluarga ingkang sakinah. Lan dikampilaken benjang wonten akhir hayat punika dimudahkan husnul khotimah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.